sambil lawang. Evi, oh iya bener omongan Evi. Nah, iya makanya ora sesekti. Aku kepikiranku ngono lho, Mbak. Pikiranku iki. Kalek berarti pikiranku yo. Iya iya. Nah. Nah, ya iki sing nang nang kos WP mangan tuku bakso anget-anget ngono, Mbak. Ini mau tenan. Sambet Ponorogo. Ora ana sing nek iki sambet. Ora iso sambet. Ana sambet. Temu ning Mbak. Temu. Apane Pak Budi kok? Wis suwi nang kene. Sak kontrak. Sak kontrak. Alhamdulillah, ya, Mbak. Ya, Mbak. Sama, Mbak. Karena
Mbah Arab. Mbah Tok. Mbah Tok. Mbah Tok Arab. Tapi mbahmu sik gelem senam esuk ndak yan. Sik iso metu. Mbah kowe belas ora kudu senam lho. Mbah iki anggere. Cece. Aku gak seneng nek awakmu metu-metu ya. Kadek soalnya gak gelem metu mbah. Yang jalan itu kata tini ki dia pengen apa ngono ki ngomongan dong gue pengen apa pun koncane arep ngoro ki lho dinyane ora seneng nek kanca ngoro ngono to nek rame ngono berisik aku ora seneng lek mbahku metune ya ora esuk 6 lho nek 6 jalan-jalan ke kota metune ya kurang pitok mbak mulai anak virus kan biasanya begini mana anaknya anu apa sih yang dari perumahan mama ya jangan mama ya gini kan suci kan jorong rapi ya sing rapi itu anak-anak tau anak-anak kan orang yang mau gini cece jangan mama jangan dadai kan ya mana mbakku kita ngelak-ngelak dadai oh mana DM ini apa? Lah wong kowe iki kok putuku kok nyelok aku bobo. Munine ngono nyelok dadai. Anak nyelok anake mama aku ning anake iki lek ning ndek dadai. Mbah. Lah aku lek nyelok piye? Ngene, ngene ta. Anu, cece ana apa? Anu jan mama dadai, mama dadai ngene ta. Anu, nang wae ngomong kok ora lucu, ben-ben ora ngono. Wong tak cak senam ora gelem kon senam opah cicik ora gelem kon metu anu apa mama dadae ngomong jam loro bu mriki aku sak nendari lan ge ning anu iki lho ning bambu iki lho ha ha ancur mama entam ini baru makan lagi bilang ya jam lorong kok anu soalnya senada agak masaknya tak pemilih jam lorong dia bilang kula sarapan bu sarapan ya cuman ya Please menyang. Tarik 4 menit.